perutani kok ya. Jari lure katur puji laras. Pak Slamet Teguhan. Yo, diringi yo. Mbok menawa ca puji laras. Ki Pak Slamet Teguhan ki apa yang duwe gawe ning durung methuke aku. Padahal nak bengi kumpul karo aku ning meneng wae, terus sumuk lambine dicopot tok. Yo. Kalau wongane kidul kono. Ndek ndek bengi kalah 2000 wong meneng wae wonge. Yo Pak Slamet yo. Mbah Jaman, lek men yo Mas Men Dut, maju yo. Ngombe Pak Murio. Tante yang punya perusahaan SE Kates Amerika. Biasanya ini Tanto sih joget. Blendrong biasanya. Ya, Mas Slamet Miri yo. Mas Slamet Miri maju. Hah? Mas Slamet Teguhan maju. Mas Slamet Miri yo maju. Anu, to. Imam ini maju gak pantas. Blas gak pantas. Ya dek maju ya. Mas Slamet Lemen yo, Lemen Dut maju yo. Oke, cekat saset yo. Ya. Pak Loso yang mempunyai perusahaan ayam potong. Yo Pak Loso yo. Maju. Bapak Sarbini yang mempunyai perusahaan ngendi kae Jakarta kuwi ngendi jenenge Pondok Labu. Yo maju Pak Sarbini yo. Yo kesuwen ki engko selak dadi jagung. Pak Usup perusahaan Bos Bali yo maju. Ini ke akeh kok ya. Ya udah maju ya. Lek, ngerti ya maju. Pani berapa? Lah kesuwen iki kok ndang do maju go. Lah ndang do munggah go. Mohon perhatian, juga tidak boleh membawa rokok nanti menyelomot lambenya masing-masing. Yo Mbah Jaman yo, zamane semono Mbah Jaman joget yo, saiki yo joget yo.
Aja, mah, ora iso. Pamuri. Iku pratandha wanita sejati. Sapa ta priya kang ora gemati. Sapa ta wanita kang asuk puji. Ayo Pak Muri yo. Tipes men juga. Memani ing ati. Jare lore lambi biru kebayake. Lirik yen ketemu sapa wae. Agawe trenyo ati iku pratandha wanita sejati. Sapa ta priya ora gemati. Sapa ta wanita kang asung putih dadi kusuk maneng ati iku dadi memali ing ati. Sri minggat Rama Kerawan Indra Malendra yang Sri, kowe iki nang ndi to, Dik? Ape lunga? Aku kok rada curiga karo kowe. Piye? Jane iki lunga nang endi ngono? Hiha. Sri
pancene Sri kowe eling aku ndang baliyo kangenku setengah mati. Walah Sri lagu kapan Sri balik to Sri ora Sri bodemu iki Sri kene kok nak Sri bodemu kalau lagi mangan wonge Ringgo sagung pakurmatan sagung para tamu kakung Semar Putri kepareng saking